wonten pundi to papan ingkang ing dalu menika bebasan ngupaya papan sewu tanang tuk sedasa satus goyang ngaturaken kekalih inggih amung wonten ing papan hutan taman kota patriot Bekasi ing dalu menika nuju malam minggu paing weton kawan las rupane abang idul papane Woko Sinto malam tanggal 4 Madi lahir tahun 1957 tahun Saka Woko Sinto dewane Yama Dipati watake keras bungah Lestari Raharjo gesangipun langgeng Jaya Kuncoro ingkang kinaryo hamucuki lampahing kirab hamung wonten sak tunggaling satriya bagus sesilih Bagus Arya saking PSI KG rawi-rawi rantas malang-malang putung hamung nyingkiraken sedaya ribet rubita mugi adicara Ambal Warso ikatan warga Gunung Kidul 53 saged kasembatan kalis ing rubida datan wonten ner ing sambe kala ing sawingkingipun cucuk lampah nggih suba manggala kawestara Bapa Ki Sura Ireng Dalah Kirangga Warsita ingkang ngasta dupa ratus ingkang pratandha bilih ing dalu menika ing Ambal Warsa tansah ngeningaken cipta nyuwun wonten sepun Gusti ingkang Maha Lasa mugi menawi ingkang sedaya lan kajaga kasembadan jumbuh kaliyan kersanipun Gusti ingkang Maha Suci ing sawingkingipun Bapa Ki Sura Ireng Dalah Kirangga Warsita ingkang sang ngasta dupa ratus ugi Sekar Triwarna wonten pamawong sejati ya Semar Badranaya kang kinarya dewa kang sejati ning angeja wantah hamung hamomong jiwa raga saha sedaya kawula ikatan warga Gunung Kidul datan kantun putra ketiga Semar Garing Dalah Garing Petruk Dalah Bagong ingkang minangkong kejang keping punakawan wonten ing sak pinggingipun punakawan menika katingal dampyak-dampyak wonten bergada Lombok Abang menika minangka pratandha bilih ikatan keluarga Gunung Kidul nggih kawula saking Gunung Kidul menika sayektos minangka kawula saking Kasultanan Ngayogyakarta Hadiningrat Sang Suba manggala kebah ing medya budaya lampahnya winarung ungling gendhing gati padha sih wonten ing sakwingkingipun bergada Lomba Abang kawestara wonten gunungan Karang Pitri ya gunungan ingkang mijil saking pola gemandul pola kesampar dalah pola kependem menika minangka pratandha bilih muji syukur wonten sepun Gusti ingkang Maha Suci ugi Maha Lasa dene sampun peparing warni-warni kanugrahan dumateng warga Gunung Kidul utaminipun ikatan warga Gunung Kidul anon lampanyo ara-araing tumpeng Karang Kidul sampun hanjok wonten sangat jeni para ingkang samnya rawuh
kawestara lampah nyoba Ketua Umum Ikatan Warga Gunung Kidul Bapak Edi Sukirman MM ingkang mangarsani Ikatan Warga Gunung Kidul kasembiyung dene para dewan-dewan IKG ingkang sampun kepareng lumaksana wonten ing arah-arahan dalu mereka ing sawingkir Bapak Edi Sukirman nggih Ketua Umum wonten Ketua Tunggal Bapak Aris Suprabo Bapak Sulardi SHMH Ketua Kalih Dalah Bapak Rahmat Sutopo Ketua Tigot Ugi Bapak Haji Saimo Dalah Bapak Suyanto Datang kantun wonten ing wingking ugi Ibu Sekjen Ikatan Keluarga Gunung Kidul Bapak Bambang Kesnadi Soho Ibu Bendum, Ibu Siti Harjariah lampahnya bergodo sampun hanjok wonten sak ngajenging pawiwahan